Dadi ngeten Kang, enten jawaban utawi omongan sing dibenci kalih Gusti Allah niku ngeten. Niki kula pendet ing dawuh Kanjeng Nabi. Kirang langkunge ngeten. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna abdaqal kalam ila Allahi ta'ala ayyakula rajuli li rajuli ittaqillah fayaqulu alaika binafsik. Lah, jawaban elek niku pripun? Misale panjenengan niku ngajak koncone sampeyan ngajak kebaikan. Contohnya ngeten, Kang, wedya kalih Gusti Allah. Terus jawabannya ngeten, urusan musik rasa ngurusi awakku. Utawi sampeyan ngajak salat, Kang, ayo salat. Terus kancane sampeyan niku jawab, urusano awak musik rasa ngurusi aku. Lah, jawaban niku sing paling dibenci kalih Gusti Allah, ngoten.